mana? Baris keberapa dari atas? 2 dari bawah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma sami'a mengkotot kalani kurungu. Falamma sami'a mengkotot kalani kurungu sopo Banul Mustalib. Bidalika kalan mengkono tazawwaj, ditulis tazawwaj. Bidalika mengkono tazawwaj. Aslamu mengkomalbu Islam. Aslamu mengkomalbu Islam. Sopo Mustalib. Jami uhum ya sekabani Mustalik. Jami uhum ya sekabani Mustalik. Wasarulan dati sopo Mustalik. Aku aunan nulungi bil muslimina maring pira-pira muslimin. Bil muslimina maring pira-pira muslimin. Pada angkanu sausiyin ta'ala. Pada angkanu sausiyin ta'ala sopo Mustalik. Iku ada ahlu pira-pira musuhi Mustalik. Iku ada ahlu pira-pira musuhi Mustalik. Afi hadil waswatinan indam iki perang utuhimat dituduh sebuah Aisyah tu bisofwan kalan Sofwan bin Mu'tal radhiyallahu anhuma. Fabar'a mongkom bebasake ha ing Aisyah sapa Al-Qur'an. Afiyalan indam khamisah tazawwaja menikah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab binti Jahash pada antara sausiyan tanalak sapa ya ing Zainab sapa Zaid bin Harisah radhiyallahu anhu. Afiyalan indam khamisah tilat din batalake apa ada tetapani kebiasaan anak angkat. Afiyala idal khamisah nuzilat diturunaken apa ayatul hijab afaridatul hajilan farduni haji as-sadisatu tahun kang kaping 6 kejadian tahun ke-6 fiha ikut tetap indam sadisah wazwatul Hudaybiyah utawi perang Hudaybiyah wa bai'atul ridwan wa fi asna'il ju'ilan ing dalam tengah-tengahe balini Nabi alaihi salatu wassalam minal Hudaybiyah sang Hudaybiyah ilal Madinah nazalat mudun alaihi ing atase Nabi apa suratul Fathi surat Fatah. Fafariha mongko bungah sapa muslimun bi busyra fathi makata kalawan bebungahe kabukae Mekah. Bi busyra fathi makata kalawan bebungahe kabukae Mekah. Afilan iku tetep ing dalem sadisah kusifat gerhana apa asyamsu srengenge manuzil lan diturunaken apa ayat dihar as-sabatu ta'i tahun kaping 7 fiha iku tetep ing dalem sabiah uzwatu Khaybar utawi perang Khaybar wal hadana lan hadana wahya utawi perang atau ghazwah iku asulhu damai ma'a ahli Makkah sertane ahli Mekah wa umratul qada lan umrah qada fi dzil qada ing dalam dzul qada wa fi halan ing dalam sabi'ah hajara hijrah sapa Khalid bin Walid wa Utsman bin Abi Talha Sadinal Ka'bah kang jaga Ka'bah falaku mongko ketemu sapa Khalid Amr bin As wastahabulan kekancan sapa Khalid waslamulan manjing Islam sapa Khalid salah satuhum telune Khalid dan Umar watazawajalan menikah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ummu Habibah wa Maimunah wa Sofiyah wa jalan teko suhu ing Nabi sapa Maria balagot lan tumeka hu ing Nabi sapa Duldulun
Dul ya nama orang. Waqadimalan teko sapa Ja'far bin Abi Thalib wa ashabu bil Habasyah sang Habasyah afila indam sabiah nah nyegah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam anikah mutati saking nikah mut'ah atau nikah kontrak wa aklil humil humri lan saking mangan pira-pira daging kang abang al ahliyati kang bangsa ahli asamnatu tawi tahun kang 8 fiha iku tetep saminah waswatu mu'tah utai perang mu'tah hadis salasilan perang datis salasil afi waswati mu'talan iku tetep ing dalam perang mu'tah au sawasiat sapa rasul sallallahu alaihi wasallam juru tahu ing pira-pira tentara nabi biwasaya kan pira-pira wasiat minna iku setengah saking wasiat satajiduna bakal nemu sapa sira kabeh fiha idam ghazwah di jalan ing pira-pira nganang fi sawami ing dalam gon topo mu'tazilina kang padha menyendiri fala tata'aradu mongko aja nglawan sapa sira kabeh lahum maring rijal wala takatulan ojo mateni sapa sira kabeh imra'atan ing wong wadon wala sagiran wong cilik arek cilik wala kabiran wong tua fanian kang renta orang tua yang sudah renta tidak boleh diperangi wala taktaulan ojo megot sapa sira kabeh syajaran ing wit atau pohon wala tuhatimulan ojo ngrebuhaken sapa sira kabeh binaan ing bangunan afilan iku tetep ing dalam faminah Fatu Makkah utawi Fatu Makkah fi Ramadan wa hadmul asnamilan ngrebuhake pira-pira berhala alatikang kanat ana apa asnam iku hawali Ka'bah sekitare Ka'bah afialan iku tetep ing dalam saminah aidan harimane upaya atur jari utai bayate pira-pira wong lanang wanisa ahli Makkah wa islamu Muawiyah bin Abbas dan islami Muawiyah bin Abbas Sufyan wa Abi Quhafah afiyala ing dalam saminah ulida dilahira kisah Ibrahim wa tufiat lan seto sapa Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha afiyala ing dalam saminah ghazwatu Hunainin perang Hunain Taif afiyala ing dalam saminah Gola larang apa asa'ruko kalau mongko ndika sapa sahabat sa'ir netepo rego sira netepano rego sira lana maring kita faja mongko ngijabahi sapa nabi hum ing sahabat bikoli kalawan dawe nabi al-musairu utawi kang gawe rego huwa ya musair iku Allah atasya atau tahun kang 9 fi ku tetep ing dalam atasiah wa suatu Tabuk utai perang Tabuk wa hajjalan haji sapa Abu Bakar bin Nas wa tufiat lan seto sapa Ummu Kulsum man Najasyi afiha lan ing dalam tasiah mata seto sapa Abdullah bin Abi ibn Salul raisul munafikin pemimpinnya munafikin afiala in dalam tasi'a aidan halimane tatabaat nuli-nuli apa al-wufudu pira-pira kelompok al-asyratu tawi tahun kang ke-10 fiha iku tetep ing dalam Aisyah haji sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talawata kelawan haji wada wa khotoban khutbah sapa Nabi khutbatan kalan khutbah bi Arafah ing dalam Arafah yu'lamu meruhakan sapa Nabi anasa yang manusa fiya ing dalam khutbah
kathiran ing akeh min usulutin saking pokoke agama furuhi lan cabange agama afiran iku tetep indal ma'asyirah kembali ke asyirah bahasa ngutus sapa nabi Ali bin Abi Thalib ing Ali bin Abi Thalib Muhammad bin Jabal wa Aba Musa al-Asy'ari wa anhum ilal Yaman maring Yaman afiran iku ing dalem asyirah tufiya sedo sapa Ibrahim bin Nabi alaihi salatu wasalam afiran iku tetep ing dalem asyirah tajhizu jaisi Usamah utawi nyiapaken perange nyiapaken tentarane Usamah utawi nyiapake tentarane Usamah walam yutim malan ora nyempurnaake sapa nabi di anal mardo kana sak temene gerah iku bata mulai apa marot bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam afialan iku tetep ing dalem asyirah nazala mudun apa qaulu ta'ala idza jaa rasulullah irfat al-ayah fasl fi murdiatihi ing dalem wong kang nyusoni nabi wong kang menyusui nabi wa nasyatihi lan perkembangane nabi atau pertumbuhane nabi alaihi salatu wassalam ardoat nyusoni hu ing nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Suwaibah al-Aslamiyah ayaman ing dalam pira-pira dina yang menyusui nabi yang pertama Suwaibah al-Aslamiyah wa Suwaibah utawi Suwaibah hiya Suwaibah iku maulatu Abi Lahab budake Abu Lahab trifalan disulayani apa fi islamiha ing dalam islami Suwaibah thumma arda'at nuli nyusani hu ing nabi sapa Halimah binti Abi Dhu'aib as-Sa'diyah warwilan diriwayatakan anha saking Halimah satune Halimah iku qalat sapa Halimah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yasyubu mundak gede atau tumbuh besar iku yasyubu mundak gede sapa Nabi fil yaumi indal sedina shibabas sabiyi kelawan mundak gede bocah cilik shibabas sabiyi kelawan mundak gedine asobi bocah cilik fi syahrin ing dalam saulan ya. Perkembangannya Nabi itu cepat ya. 1 hari sama dengan 1 bulane anak kecil yang tumbuh. Jadi caupet ya. 1 hari sama dengan koyok wis saulan ya, pertumbuhan Kanjeng Nabi. Warwilan diri ini Nabi yang masih bayi, masih kecil ya. Warwilan diriwayatake anha saking Halimah aidan Halimah apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama yamusu ang misri nyesep sapa Nabi bin sadhiya saking susune Halimah ana saking susune atau dodone Halimah al-aimani kang tengen wala yamusulan orang nyesep sapa Nabi min sadhiya saking susune Halimah al-aisari kang kiwa ana sya'alan tumbuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam yatiman hale dadi yatim fakafala mongko nanggung hu ing nabi sapa jatuhu embahe nabi kakake nabi arupan Abdul Muthalib thumma amhunuli pamane nabi rupane Abu Thalib atau harlan nyuci ake hu ing nabi sapa Allah azza wa jalla min khabathil jahiliyah saking kotorane wong kafir jahiliyah saking kotorane wong kafir jahiliyah falam yu'adzim mongko orang ngagungake sapa nabi sonamat ing berhala lahum maring jahiliyah humnya kembali ke belakang jahiliyah fi umrihi in dalam umri nabi kot
walam yahdur lan ora hadir sapa nabi walam yahdur lan ora hadir sapa nabi masyhadan ing nggon hadir masyhadan ing nggon hadir min masyahati kufrihim saking pira-pira nggon hadire saking pira-pira nggon hadire kafire jahiliyah saking pira-pira nggon hadire kafire jahiliyah maka nulan ana sapa jahiliyah iku yatlubuna numreh atau mencari sapa jahiliyah hu ing nabi idzalika maring mengkono yu'azzim sonaman kembali ke baris ke atas dua yu'azzim sonaman paling kiri yu'azzim sonaman idzalika maring mengkono yu'azzim sonaman hayam tali mongko kacegah sapa nabi wa ya'simulan ngaraksa hu ing nabi sapa Allah taala mindalikan sang mengkono yu'azzimus sonam wa hadza utawi iki suci nabi iku min lutfillahi saking kelembutane Allah taala bihi kelawan nabi an bara'ayan tom bebasakan sapa Allah hu ing nabi min darasil jahiliyah saking kotorane jahiliyah wa min kulli aibina saking cacat lan saking saben-saben cacat wa manahalan paring sapa Allah hu ing nabi kullu khulqin ing saben-saben akhlak jamilin kang bagus hatta kana singgo ana sapa nabi ku yurafu dikenal sapa nabi fi qaumi ing dalam kaum nabi bil amin kelawan julukan al amin amma syahadu tatkalane nyakseni sapa kaum hu ing nabi min amanati saking amanahi nabi wasidqi lan jujure nabi wa taharati lan sucine nabi sallallahu alaihi wasallam walama balago semangsane sampai sapa nabi isnada asyara ing rolas 12 apane sanatan taune kharaja mongko metu sapa nabi ma'ami setane pamane nabi rupane Abi Thalib ila Syam maring Syam hatta balago sehingga tumeka sapa nabi Basra ing tanah Basra fara'a mongko ningali hu ing nabi sapa Buhair namanya Buhair ar-rahibu kang dadi pendeta fa'arafa mongko weruh sapa Buhair fa'ilnya kembali ke Buhair fa'arifa mongko weruh sapa Buhair hu ing nabi bisifati kelawan sifatnya nabi faja'a mongko teko sapa Buhair fa'akhoda mongko ngalap sapa Buhair ya tahu ing tangane nabi wa qala ngucap sapa Buhair hadza utawi iki ya Muhammad atau Nabi Muhammad iku Sayyidul Mursalina bendarane pira-pira rasul Sayyidul Mursalin bendarane pira-pira rasul hadza utawi iki ku rasul rabbil alamin utusane rabbil alamin hadza utawi iki nabi iku ya asu ngutus hu ing hadza sapa Allah hujjatan ing dadi hujjah lil alamin maring alam kabeh alam kabeh qalu ngendika sapa kaum fa bin aina alimta mongko saking endi weruh sapa sira fa min aina mongko saking endi alimta weruh sapa sira dalika mongko Sayyidul Mursalin qala ngucap sapa Buhair innakum sa'tamni sira kabeh lama aqbaltum tatkala madhep sapa sira kabeh madhep sapa sira kabeh minal aqobati sang aqobah jumrah aqobah yang dilempar minal aqobah sang jumrah aqobah lam ya baqa mongko ora tetep apa syajaratun pohon atau uwit wala hajarun lan ora batu ila khara kejaba sujud apa pohon atau syajarah sajidan hale sujud
wala sujudan ora sujud apa syajarah illa lin nabi kejaba maring nabi. Wa inalan sak temeni ingsun iku najidun nemu sapa ingsun iku najidun nemu sapa ingsun hu ing aqbaltum minal aqabah. Hunya kembali ke atas kedua, aqbaltum minal aqabah paling kiri. Fi kutubina ing dalam pira-pira kitab ingsun. Fi kutubina ing dalam pira-pira kitab ingsun. Wasa'alan jaluk sapa Buhair Abu Talib ing Abu Talib ayarita yang tambali ake sapa Abu Talib ayarita yang tambali ake sapa Abu Talib hu ing nabi khaufan krana wedi minal Yahudi saking wong Yahudi. Farada mongko balikaken sapa Abu Talib sapa Abu Talib hu ing nabi. Ya, suatu ketika pas umur 12 Nabi Muhammad diajak keluar sama pamannya Abu Talib ke Syam, ya, ke tanah Basra. Kemudian seorang pendeta namanya Buhair melihat Nabi yang masih kecil, Muhammad yang masih kecil, ya. Kemudian beliau berkata, ini loh ya, ini Muhammad kecil ini adalah seorang nabi, nanti akan jadi nabi terakhir, jadi nabi utusannya Allah, ya, yang diutus jadi Sayyidul Mursalin. Ditanya sama orang-orang, kok tahu dari mana kamu Buhair, wahai pendeta, kok ngerti naiki nabi akhir zaman, gitu ya. Ini sifat-sifatnya ada di dalam kitab-kitab, ya, kitab-kitab Yahudi, yaitu kitab Taurat. Nah, Taurat itu dijelaskan sifat-sifatnya. Salah satunya di sekitar Aqabah, ya, jumlah Aqabah di sana. Di sekitar Aqabah pohon-pohon dan batu podo sujud. Ya, ketika Nabi lewat, pohon podo sujud, batu podo sujud ke kanjeng Nabi. Nah, ini tandanya, ini bahwasanya Muhammad ini adalah nanti jadi nabi terakhir. Muhammad masih kecil, ya. Kemudian Buhair meminta kepada Abu Talib untuk membawa pulang kembali saja, ya, kembali ke rumahnya. Kenapa? Karena takut khaufan minal Yahudi, takut keruan wong Yahudi. Nah, keruan wong Yahudi takutnya dibunuh, dimateni, ya. Kenapa? Karena Muhammad masih kecil, masih dilindungi, diproteksi, ya, dari orang-orang Yahudi, mas digawa mulai karo pamane balik nang omahe, ya, nang daleme. Farad tahu. Itu pas umur 12. Tumaharaja nuli metu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanian kaping loro ila Syam maring Syam ma'a Maisarah serta Maisarah ulami Khadijah putrane Khadijah ada fitijah ing dalam berdagang lahamar Khadijah qabl ayat zawaja sak dereng yen menikah sapa Nabi ha ing Khadijah hatta balaga sehingga sampai sapa Nabi suka Basra ing pasar Basra. Tumarajaan uli bali sapa Nabi ila Makkah tamare Mekah. Pada zawaja mongko menikah sapa Nabi Khadijah binti Khuwailid walaulan iku tetap kedua Nabi khamsu wa isruna utawi 25 apa nih sanatan taune Nabi menikahi Sayyidah Khadijah pada umur 25, ya. Jadi umur 25 itu adalah standar terutama bagi laki-laki untuk menikah, ya. Jadi wong lanang umur 25, nah itu standarnya lampu hijau, ya, standarnya harusnya sebaiknya sudah menikah. Kenapa? Karena kanjeng Nabi umur menikahnya 25, ya. Kebetulan saya dulu juga nikahnya pas umur 25, ya. Gus Fikri juga sekitar 25. Jadi standarnya 25, ya. Keluwen ya gak apa-apa, kecepatan ya gak apa-apa, ya. Paling standar umur 25, ya. Wahya utawi Khadijah iku awal mra'atin kawitane wadon tazawaja kang menikah sapa Nabi ha ing Khadijah wa alu mra'atin lan kawitane wong wadon
matat kang sedo sapa imro'ah matat kang sedo sapa imro'ah minisai saking pira-pira garwane Nabi atau istrine Nabi. Walam yangkih yang ora nikah sapa Nabi alaiha ing atas Khadijah wairaha ing saliyane Khadijah. Wa amaralan perintah hu ing nabi sapa Jibril. Wa amalan perintah hu ing nabi sapa Jibril ayakra ayen to maca sapa nabi alaiha ing atas Khadijah assalamu ing salam mirabiha saking pangerane Khadijah mirabiha saking pangerane Khadijah thumma hababan nulin demenaken sapa Allah ilahi maring nabi al-khalwata ing menyendiri wa ta'abadalan ibadah dirabihi maring pangerane nabi wa kana ana sapa nabi iku yakhlu menyendiri sapa nabi biwari khiran kelawan gua hira ya ta'abadu ibadah sapa nabi fi indalam hira alayali indalam pira-pira wengi dawatil adati duweni pira-pira wilangan wa bughidat lan den benduakan ilahi maring nabi apa al-ausanu pira-pira berhala allati kang ya butuh nyembah ha ing ausan, kembali ke belakangnya ha ing ausan sapa kaum nabi falam yakun mongko ora ana apa syai'un suci-wici iku ahwada luwih menduakan ilahi maring nabi mindalika sange mengkono-mengkono ausan falama kamula mongko tatkala sempurna lahu maring nabi apa arba'u sanatan 40 tahun asyraqat mencorong alihi ing atase nabi apa anwar nubuwati pira-pira cahaya kenabian akramalan mulia akan hu ing nabi sapa Allah taala bilisanati kelawan ngutus nabi bilisanati kelawan ngutus nabi wa ba'asalan ngutus sapa Allah hu ing nabi ila khalqihi maring makhluqi Allah la khilafa ora ana sulayan iku maujud annama ba'asa sak temene ngutusi nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana apa ngutus iku yaumul isnain ing dalam dina Senin wahtalafalan sulayan atau waktu difalan disulayani apa fi syahril mab'asi ing dalam bulan ngutus fakila maka dikatakan disamanin tanggal 8 madho ini 8 min syarabil awal sanata ihda wa arba'in tahun 41 min amil filta saking tahun gajah hadza utawi iki kaulun pendapat iku kaul aksarina pendapat pira-pira ulama akeh wakil dikatakan balik kana on apa dalika mengkono ngutus iku fi Ramadan wahta jalan haji sapa haula mengkono sahabat di qaulihi ta'ala syahrul ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an agar dikatakan ibtidaul mab'asi utawi kawitane ngutus iku kana on apa ibtida fi Rajab dalam Rajab faslun fi auladi dalam pira-pira putrane Nabi alaihi salatu wasalam wa bada atazawaja sausi ento menikah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadijah razaqah paring rezeki hu ing Nabi sapa Allah taala minha sayang Khadijah auladan ing pira-pira anak wahum utawi aulad putra-putra Nabi yang pertama iku Al-Qasim wa Abdullah wa Ibrahim wa Zainab wa Ruqayyah wa Ummu Kulsum wa Fatimah semua ini hasil pernikahan dengan Khadijah sama Aisyah tidak punya putra sama Khadijah
Wa awwalu man utawi kawitane wong wa awwalu utawi kawitane wong ulita kang dilahirake lahu maring nabi sallallahu alaihi wasallam iku Al-Qasim. Anak pertama namanya Qasim. Ulita dilahirake sapa Qasim qabla nubuwati ing dalam sawise dadi nabi, sadurunge dadi nabi. Wa bilan kelawan Qasim yukna diberi kunyah sapa nabi ya, diberi kunyah Abul Qasim ya, julukannya Nabi Abul Qasim. Wa tufialan sedo sapa Abul Qasim, wa tufialan sedo sapa Qasim, wa huwa ta Qasim iku ibnu Sintaini anak 2 tahun, anak 2 tahun, masih umur 2 tahun sudah sedo. Kemudian lanjut, Suma Zainab, putri selanjutnya Suma Zainab iku akbaru banatihi, luweh gedene pira-pira putrine Nabi. Iku akbaru banati, luweh gedene pira-pira putrine Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulita dilahirake sapa Zainab. Ulita dilahirake sapa Zainab sanatasina ing dalem tahun 30 min maulidi saking kelahirane Nabi, wadrakat lan menangi sapa Zainab al-Islam ing Islam, wahajaran hijrah sapa Zainab wa matatan seto sapa Zainab sanata samanin ing dalam tahun ke-8 minal hijrah inda zawaja nalikane menikah, inda zawajiha mungguhe suamine Zainab, abni kholad yalan anake bibi Zainab, yaiku Abil As laki itu bin Rabi anak pungute, laki itu anak pungut ibn Rabi. Makanan anak sapa Zainab iku hijrah sapa Zainab qablahu ing dalam sadurunge zauj, watarakat lan ninggal sapa Zainab hu ing zauj ala syirkihi ing atase syirike zauj, fa aslama mongko malbu Islam sapa zauj, faratta mongko balikan ha ing Zainab, faratta mongko balikan ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Binikahil awal kelawan nikah awal kita dikatakan binikahin kelawan nikah jadidin kang anyar, wawulidat atau waladat lan melahirkan sapa Zainab lahu maring zauj aliyan ing Ali ya, kang sedo sapa Ali sauliran hari cilik. Jadi Kanjeng Nabi punya putu namanya Ali, tapi meninggal masih kecil ya, dari Zainab dan suaminya. Tuma waladat nuli ngelahirakan sapa zauj, tuma waladat nuli ngelahirakan sapa Zainab, lahu maring zauj Umamah ing Umamah. Nabi juga mempunyai cucu namanya Umamah ya, Pada zawajalan menikah ha ing Zainab, menikah ha ing Zainab sapa Ali radhiyallahu anhu ba'da mati Fatimah ing dalam sawise sedone Fatimah radhiyallahu anha. Asal keterangan Zainab meninggal umur 29 ya, ditulis Zainab meninggal umur 29. Tsumma Ruqayyah nuli Ruqayyah. Putri selanjutnya namanya Ruqayyah. Tsumma Ruqayyah nuli Ruqayyah. Ulidat dilahirakan sapa Ruqayyah. Sanata salasin ing dalam tahun telu wa salasinan 30 atau 33 min maulidi saking kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jalan menikahi ha ing Ruqayyah sapa Utsman radhiyallahu anhu. Wahajaran hijrah sapa Utsman biha ka Ruqayyah
al hijrataini kelawan hijrah loro wakalan ono sapa Ruqayyah iku zata jamalin duweni kecantikan roiin kang unggul ya. Ruqayyah memiliki wajah yang sangat cantik ya. Waktu fiat lan sedo sapa Ruqayyah wa nabi utai nabi sallallahu alaihi wasallam iku badrin kelawan badar di tanah Badar. Walamma tufiat semangsane sedo sapa Ruqayyah khutbah sapa Utsman ibnata Umar ing anake Umar ing putrine Umar rupane Hafsah babalago mongko tumeka apa dzalika mongko sedo anabiya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maqala mongko ngendika sapa Nabi ya Umar adulu ana ta nuduhaken sapa ingsun ka ing sira ala khairin ing atase kebagusan akaman sira min Utsman sang Utsman wa adulan nuduhaken sapa ingsun Utsman ing Utsman ala khairin ing atase kebagusan lahu kedue Utsman minka saking sira. Walangan dika sapa Umar na'am ya Nabi Allah. Kalangan dika sapa Nabi tuzawwij ngerapiaken sira ngerapiaken sira ni ingsun ibnataka ing putrine sira Utsmana ing Utsman ibnataya ing anak wadon ingsun anak wadon ingsun fazawaja mongko menikahkan sapa Nabi ho ing Utsman Umma Kulsum ing Ummi Kulsum kasih keterangan Ruqayyah wafat umur 22 ya, masih muda sekali. Ruqayyah wafat umur 22. Tadi Zainab umur 29, masih muda juga ya, seumuran saya 29 masihan. Thumma Ummi Kulsum, kemudian putri selanjutnya Ummi Kulsum alati wadon tazawaja kang menikahi ha ing Ummu Kulsum sapa Utsman radhiyallahu anhu wa karan ana apa tazawwujuhu menikahi Utsman biha kelawan Ummu Kulsum sanata sasi ing dalam tahun ketelu minal hijrati matalan sedo sanatis ing dalam tahun 9 wajala saran lungguh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabriha ing atase kuburane Ummu Kulsum wa inahu utawi mripate Nabi utawi kedua mripate Nabi iku tadrifani milih air mata memilih atau menetes air mata apa ainani tadi Utsman menikahi Ruqayyah, putri Nabi dinikahi Utsman. Ruqayyah meninggal umur 22. Kemudian Utsman menikah lagi, dapat lagi, yaitu mendapat Ummi Kulsum. Jadi Utsman itu menikahi putri Nabi 2 kali ya. Makanya Utsman mendapat julukan Zunnurain ya, yang mempunyai 2 cahaya, menikahi 2 putri Kanjeng Nabi ya. Kasih keterangan Ummi Kulsum wafat umur 27 ya. Ummi Kulsum sedo atau wafat umur 27. Tsumma Fatimah, sekarang Fatimah. Tsumma Fatimah nuli utawi Fatimah. Tsumma Fatimah nuli utawi Fatimah. Ulidat dilahirakan sapa Fatimah qabla nubuwati ing dalam sadurunge kenabian. Bi khamsi sina kalawan 5 tahun. Akhirnya dikatakan bahkan nubuwati sause kenabian bisa natin kelawan 1 tahun. Wa inna masumiat angin mesti diarani atau dinamai sapa Fatimah
dinamai sapa Fatimah ing Fatimah li anna Allah taala kana satune Allah taala iku qad Fatimah teman-teman nyapih sapa Allah ha ing Fatimah wa dzurriyyatan dzurriyyah Fatimah aninale saking neraka yaumul kiamah wa sumilan diarani sapa Fatimah batulan ing aran Batul Fatimah al-Batul batulan aran batulan ing ngungguli aran ngungguli namanya Fatimah al-Batul in kita iya krana ngungguli Fatimah an nisa'i zamaniya saking pira-pira perempuane zamane Fatimah saking pira-pira perempuane zamane Aisyah dikasih nama Al-Batul, Fatimah Al-Batul karena Fatimah adalah wanita tercantik ya pada zaman itu. Ya pada zaman itu yang paling cantik yaitu Fatimah karena sing iso ngalahi. Fadlan kelawan keutamaane, fadlan kelawan apane? Maaf dadi tamyiz. Fadlan apane keutamaane wa dinalan agamane api. Ya keutamanya bagus wasabalana sape wakilan dikatakan lin kita iya krana pegote Fatimah anid dunya saking dunya ila taala wa tazawwajat lan menikah sapa Fatimah bi Ali kelawan sahabat Ali ibni Abi Thalib karramallahu wajha fisal disanya ing dalam tahun kang kaping pindho bisa-bisanya ing dalam tahun kang kaping pindho milah hijrati bi amrillah kelan perintah Allah taala wahyilan wahyune Allah wa kana lan ana sapa Fatimah iku ahabba alihi luweh dicintaine keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tufilan seto sapa Fatimah padahal sakwise Kanjeng Nabi sadare Kanjeng Nabi bisitati asyun kelawan 6 bulan lailatan atane wengine lailatan ing dalem wengine lailatan Selasa ing dalem wengi Selasa Nisalasin krana ya maring telu khalauna kang lewat apa salas min syahr Ramadan saking bulan Ramadan sanata ida asyarata tahun 11 wa waladat lan nglahiraken sapa Fatimah li aliyin maring Ali melahirkan siapa? Hasanan ing Hasan Tuma Husain nuli melahirkan Husain Tuma Muhsin ada lagi namanya Muhsin nuli melahirkan Muhsin famata mongko sedo sapa Muhsin sagiran hale cilik tetapi Muhsin wafat masih kecil. Tuma Ummu Kulsum nuli Ummu Kulsum Tuma Zainab nuli Zainab walam yakulan kemudian yang sedo ya setelah Fatimah Ummu Kulsum Zainab walam yakulan ora ono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akibun keturunan illa min ibnatihi kejaba saking putrine Nabi illa min ibnatihi kejaba saking putrine Nabi rupane Fatimah radhiyallahu anha fantasyara maka dadi kesebar apa nasluhu keturunane Nabi asyarifu kang mulia minha saking Fatimah min jihati sibtaini saking arah putu loro saking arah putu loro rupane Hasan wal Husain faqat ya. Jadi keturunannya Kanjeng Nabi ini sumbernya dari Hasan Husain ya sampai sekarang. Jadi Nabi Muhammad punya putri Fatimah dinikahi Sayyidina Ali, kemudian punya putra Hasan Husain. Cucunya Nabi Hasan Husain punya putra lagi nanti terus turun sampai ke bawah sampai sekarang ya. Yang namanya keturunannya disebut Habib ya, Habib atau Syarif atau Sayyid ya. Jadi sumbernya jalurnya tuh Hasan Husain. Soalnya yang lain nggak punya putra ya. Yang tadi putra-putra yang lain Kanjeng Nabi yang menikah sama Utsman
itu tidak mempunyai anak ya. Yang punya anak yang hidupnya lama itu Hasan Husain. Hasan Husain punya anak, anaknya punya anak terus sampai ke bawah. Nah, itu namanya Habib ya. Namanya Habib. Ya, sama dengan Habib Fahri ini ya. Mbahnya Hasan Husain ya, keturunan kalau ditelusuri nyambungnya ke Hasan Husain ya, ke Sayyidina Fatimah. Ya, Fatimah ya buyute Habib ya, buyute Habib Fatimah, terus ke Kanjeng Nabi terus dan seterusnya. Tsumma fil Islam nuli ing dalam Islam, tsumma fil Islam nuli ing dalam Islam. Sapa Abdullah ulita dilahiraken sapa Abdullah bima kata ing dalam Mekah, amatalan seda sapa Abdullah biha kan Mekah sagiran hari cilik wa samalan diarani sapa Abdullah at-thayyib ing thayyib wa tahir lan tahir ya ana kuna satun Abdullah iku ulida dilahiraken sapa Abdullah ba'dan nubuwati sa'use kenabian putra selanjutnya Abdullah, kemudian selanjutnya Ibrahim, nuli Ibrahim putra Kanjeng Nabi, ulida dilahirkan sapa Ibrahim bin Madinah di dalam Madinah fi Dzulhijjah sanata samanin ing dalam tahun ke-8 minal hijrah. Wa matalan sedo sapa Ibrahim biha kalawan Madinah sanata asyra ing dalam tahun ke-10 wa ta Ibrahim iku ibnu sab'ati asyarah anak 17 bulan, iku ibnu sab'ati asyarah anak 17 syahran apane wulane au samani atau asyra utawa 18 umur 18 bulan. Wasallallahu nyolati sapa Nabi alaihi ngatas Ibrahim. Waktu finalan disyariakan atau dikuburkan. Waktu final disyariakan sapa Ibrahim bil baqi kelawan baqi di tanah baqi, daerah baqi. Wa kulluhum utawi segabane aulad, humnya kembali ke aulad ditulis aulad. Iku min Khadijah, saking Khadijah, semuanya dari Khadijah. Hasil pernikahan dari Khadijah radhiyallahu anha. Illa Ibrahim kecuali Ibrahim. Fa inna muka sa'atan Ibrahim iku min Maria al-Qibtiyah, saking Maria al-Qibtiyah, saking istrinya Nabi yang namanya Maria al-Qibtiyah ya. Kalau nggak salah ini seorang budak ya, budak yang merdeka, Maria al-Qibtiyah. Aku lu mutawi sekabani aulad, iku tufu sedo sapa aulad qabla in dalam sadurunge Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Fatimah ta kejaba Fatimah radhiyallahu anha. Fa inna maka satun Fatimah iku asyad hidup sapa Fatimah pada sausi wafat Nabi cita ta asyur ing dalam 6 bulan al-asahi ing atase kang luwih sahih al-asyhar kang masyhur kama dzakarna kaya oleh nutur sapa kita ing mah kasih keterangan tadi lupa. Fatimah wafat pada umur 29, sama masih muda juga. Fatimah wafat pada umur 29. Faslun fi amami indra biro pamane Nabi ya indra biro pamane Nabi wa amatilan biro bibi Nabi alaihi wasallam amamuhu utai biro pamane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida asyara anak 11, ada 11 pamannya. Adum utawi salah sijine A'mam, filenya kembali ke A'mam dikasih tanda. Iku al-Haris wa utawi Haris iku akbaru auladi Abdul Muthalib, luweh gedene pira-pira anake Abdul Muthalib. Iku akbaru auladi Abdul Muthalib, luweh gedene pira-pira anake Abdul Muthalib. Wabilan kalan Haris yukna diberi kunyah sapa Abdul Muthalib, sapa Abdul Muthalib. Selanjutnya wa Qutham, pamannya namanya Qutham, ditulis harakat wa Quthaman Qutham, wa Zubair dan Zubair, wa Hamzah wal Abbas, wa Abu Talib, wa Abu Lahab yang jahat itu, wa Abdul Ka'bah lan Abdul Ka'bah, wa Hajla lan Hajl biha muhmala kelawan hak ya, al muhmala kang ora nak titik muhmala,
maftuha kang di fathah tsumma jim nuli jim sakinah kang sukun wa diror lan diror wa idak lan idak wa zadalana bahi sapa ba'dum sebagian ulama al awama awam aslama manjing Islam minhum saking a'mam. Humnya kembali ke a'mam atau piro-piro paman. Hum ing a'mam sapa Hamzah wal Abbas radhiyallahu anhuma wa kana ana sapa Hamzah iku azwaruhum luweh cilike a'mam luweh cilike a'mam sinan apane umure waslamalan melbu Islam sapa Hamzah bisa desanya ing dalam tahun kedua minal mab'asi saking diutusin Nabi wakilan dikatakan visa tisain dalam 6 waqala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi indal Hamzah walladzi nafsi biyadi innahu satun Hamzah iku la maktubun yakti ditulis indallahi fis sama'i sab'in dalam langit kang 7. Hamzah utawi Hamzah iku asadullah dadi macane Allah wa asadu rasulilan macane rasuli Allah dapat julukan macane Allah pamane Nabi Hamzah ya karena berani wastusyida lan mati syahid sapa Hamzah fi waqaati Uhud ing dalam perang Uhud sedo pas perang Uhud dan Nabi sangat syok saat itu ya sangat sedih. Fakalan ono sapa Hamzah iku sayyidah syuhada'i bendorone atau pemimpine pira-pira syuhada, pira-pira wong mati syahid. Tumal Abbas nuli utawi Abbas, pamannya Abbas qaribun iku qaribun parek bidwa saking Hamzah fi sirrin dalam umur. Wa utawi Abbas alladzi kang yaling wasani sapa Abbas Zamzam ing air Zamzam ba'da bi sause bapake Abbas Bani Abdul Muthalib angkaran ana sapa Abbas iku akbar sinan luwih gedhe umure menasila tinimbang saking Rasul sallallahu alaihi wasallam bisalah sinina kelawan 3 tahun wa amma amatuhu ana penutai pira-pira bibi Nabi sekarang sallallahu alaihi wasallam fasitun mengkono 6 ada 6 wahia utawi amat ianya kembali ke belakangnya tadi amat atau bibi pira-pira bibi iku Sofiyah Zubair ibnu Awwam wa Atikah ya Atikah itu bahasa Arab ya Atikah wa barulan barroh wa arwalan arwa bibi namanya arwa wa Umaymah lan Umaymah wa Ummu Hakim al-Baydha aslamat manjing Islam minhunna saking amat kembali ke atas dua sapa Sofia anha waktu difalan dan Sulayani di Sulayani fi islami Atikah in dalam islami Atikah sahaha benerake sapa ba'du sebagian ulama Islam arwa faslun fi azwaji dalam pira-pira sekarang garwane Nabi fi azwaji dalam pira-pira garwane atau istrine Nabi sallallahu alaihi wasallam. Garwa itu bahasa aluse istri ya garwa. Qala ngendika sapa kota radhiyallahu anhu tazawwajah menikah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam khamsa asyata ing 15 apane imraatan perempuane ya menikahi 15 perempuan Kanjeng Nabi wa halalan manjing sapa Nabi bisalasa asyata kalawan 13 wajah alat ngumpuli sapa Nabi baina dai asyarata ing dalam antarane 11 waktu fialan seto sapa Nabi antis in saking songo Nabi meninggalkan 9 istri ya, ketika Nabi wafat meninggalkan 9 istri
Yang pertama, wa awal cinta pertamanya wa awal azwaji utawi kawitane istrine Nabi atau garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Khadijah binti Khuwailid apa ini ya? Quraisyah atau ya Quraisyah. Tazawaja ngerabi sapa nabi atau menikah sapa nabi qabla nubuwati ing dalam sadurunge dadi nabi walhalan iku tetep kedue Khadijah arbauna utai petang polo apane sanatan taune Khadijah ketika itu umur 40 ya, seorang janda yang sudah berumur 40 sedangkan nabi pemuda yang masih umur berapa tadi? 25 ya. Walam tazawwaj lan orang menikah sapa nabi, alaiha ing atas Khadijah hatta matat sehingga sedo sapa Khadijah ya. Dan nabi selama dengan Khadijah tidak pernah menikahi dengan orang lain. Enggak pernah poligami pas sama Khadijah. Berarti setia sama Khadijah ya. Wahia utawi Khadijah iku alati wadon wazat kang nulungi sapa Khadijah ala nubuwati ing atase kenabian wajahadat lan ya berjuang sapa Khadijah mahu sertani nabi wasat lan nulungi sapa nabi Khadijah hu ing nabi binafsia kelawan awak dhewe Khadijah wa malihalan bondone Khadijah wa matat seto sapa Khadijah al qabla hijrah sadurunge hijrah bisalah sisine kelawan 3 tahun ya. Istri perjuangan ya. Istri pertama, istri perjuangan, banyak sekali menolongnya. Dan beliau ini istri yang kaya ya, pedagang, seorang pintar dagang. Kalau sekarang itu istilahnya business woman atau entrepreneur, pintar bisnis, pintar dagang. Tsumma tazawaja nuli menikah ya, setelah Khadijah meninggal, tsumma tazawaja nuli menikah sapa nabi Bantamatiya sausi sedone Khadijah bi kang pira-pira dina Saudah ing Saudah binti Zam'ah al-Quraisyah yang menikahi Saudah. Wahia utawi Saudah alatikang wabat aweh yaumaha ing dinane wabat aweh sapa Saudah Yauma ing dinane Saudah ya Aisyah tamaring Aisyah. Setelah Saudah baru Aisyah. Mana tadi? Belum ya, masih ya Aisyah. Tsumma Aisyah nuli Aisyah. Nah ini. Tsumma Aisyah nuli Aisyah As-Siddiqiyah binti Abi Bakar As-Siddiq putrine sahabat Abu Bakar As-Siddiq wa banalan bangun sapa nabi biha kelawan Aisyah fisatin dalam tahun al-ula kang awal minal hijrah wa kanan ana sapa Aisyah iku afqaha nisai luweh pintere pira-pira garwane nabi iku afqaha nisai luweh pintere atau luweh cerdase pira-pira garwane nabi bidinillah kelawan agamane Allah wa a'lamahunna lan luweh ngertine nisa bi ayyamil arabi kan pira-pira dinane wong Arab wasy'alan pira-pira syiire wong Arab wa aksaruhunna lan luweh akeh nisa apane hadisan Rasulillah ya. Jadi Aisyah itu perempuan yang sangat-sangat pintar ya, sangat-sangat cerdas ya, pintar ya, dan hadisnya sangat banyak diriwayatkan dari Aisyah itu sangat banyak. Yang perempuan yang cerdas, yang pintar. Karena zaman sekarang itu ya mungkin sudah setingkat S3 ya, setingkat doktor mungkin ya. Kalau sekarang masih hidup ya, saking pinternya ya. Pintar ya Aisyah ya. Ya kayak
Ya santri putri Aisyah ya, podo pinter-pinter kabeh ya, kalau Aisyah ya. Amin gitu ya. Amin. Pinter-pinter ya, kalau Aisyah. Wahabahunna ay wahabuna lan luweh cintai, luweh dicintai nisa lan luweh dicintai nisa ilahi maring Nabi dan istri tercintane Kanjeng Nabi. Wahabahunna ilahi ya. Ya di antara istri-istri tersebut yang paling dicintai ya Aisyah ya. Dan seperti yang kemarin diterangkan, ketika Nabi mau wafat, Nabi request ya, pengen diramut pas gerah, diramut sama Aisyah ya. Ini saking cintai Kanjeng Nabi. Hatta idza hawiyat, bayangkan ini agak lucu. Hatta idza hawiyat, sehingga nalikane demen sapa Aisyah, hatta idza hawiyat, sehingga nalikane demen sapa Aisyah, syai'an ing suwi-wiji taba mongko nuruti sapa Nabi ha ing Aisyah mongko nuruti sapa Nabi ha ing Aisyah alaihi ingatasi syai'. Bahkan kalau Aisyah pengen sesuatu ya, ingin sesuatu, pasti dituruti oleh Kanjeng Nabi sampai segitunya ya. Bayangkan saja Nabi Muhammad saja ya, ketika Aisyah pengen sesuatu, request sesuatu, dituruti ya. Ibarat ya anak wedine gitu ya. Apalagi kita laki-laki biasa ya, sama istri mesti wedi ya, takut istri ya. Nabi saja mesti nuruti Aisyah ya, pengen opo ae dituruti kalau Nabi Muhammad. Dan ini menunjukkan apa? Saat itu Aisyah itu masih muda, wanita yang masih muda, masih kecil, karena Aisyah umurnya yang paling muda ya, istri yang paling muda, paling cantik. Dan tentunya jenenge arek cilik ya, masih belum dewasa, keinginannya tentu banyak ya, pengennya akeh karo Kanjeng Nabi dituruti seperti itu ya, menuruti istri yang paling muda, paling dicintai. Wakar lan ono ya, kayak gini saja bayangkan ya, seorang pengen alasan apapun ya, pengen bisa bersikap adil gitu ya, bersikap adil kalau semua pengen berpoligami gitu ya, dan itu semua tidak mungkin ya, hanya omong kosong. Ngomong saya akan adil, gak bisa adil, pasti tidak bisa akan adil kalau di antara istri-istri, pasti tidak bisa ya. Jadi orang itu kalian jangan mau dimadu ya, sogelem ya, pasti nggak bisa adil ya. Ini Nabi Muhammad saja ya ono condongnya, ada condongnya juga ya, meskipun berusaha segitunya ya. Wakalan ono sopo Aisyah, wakalan ono sopo Aisyah iku marja'a kasirin nggon baline wong akeh, iku marja'a kasirin nggon baline wong akeh minas sahabat sang sahabat fil fatwa ing dalam fatwa. Sahabat kalau tanya sesuatu pasti tanyanya kepada Aisyah. Kalau ada minta fatwa, jaluk persoalan, jawaban melayune nang Aisyah. Ya, sekarang ulama perempuan yang sangat pintar sekali, cerdas. Selanjutnya Hafsah nuli Hafsah bojo garwane Kanjeng Nabi, Hafsah binti Umar bin Khattab, putrine Umar bin Khattab, Hafsah. Wa dzakara lan nutur sapa Abu Dawud anhu sak temen Nabi iku mentalak sapa Nabi ha ing Hafsah tatliqatan kelawan sak talakan, Tsumaraja nuli rujuk sapa Nabi ha ing Hafsah hina nazala tatkala dimudun alaihi ing atase Nabi apa wahyu raji ngrujuk sapa sira Muhammad Hafsah ing Hafsah fa inna mongko sakmene Hafsah iku sawwamatun kang akeh posone, qawamatun akeh salat wengine, akeh salate. Wa ana samane Hafsah iku zaujatuka bojo wadone sira, fil jannati ing dalam surga. Hafsah putrine sahabat Umar ya, pernah ditalak satu kali sama Kanjeng Nabi, langsung turun wahyu menyuruh Nabi untuk rujuk. Ayo Nabi Muhammad balik rujuk nang Hafsah. Kenapa? Karena Hafsah itu seseorang yang banyak puasanya, akeh tirakate, akeh posone, akeh sholat wengine. Dan Hafsah itu adalah istrimu nanti di surga. Akhirnya Nabi rujuk kembali ya. Nah, ini jadi setiap istri mempunyai kelebihan masing-masing. Tsumma habiban uli
Ummu Habibah binti Abi Sufyan Sakhar bin Harb al-Umayyah wakalan ana sapa Habibah iku tata Abdillah disari Abdullah bin Jahash hijrah sapa Abdullah biha kalawan Ummu Habibah ila Habasyah man Habasyah tumma tanasara nulungi sapa Abdullah wasabatat lan tetap sapa Ummu Habibah hiya utawi Ummu Habibah alal Islam ingatan hiya tegese Ummu Habibah alal Islam ingatan Islam bahasa mengkutus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Najasyi maring raja Najasyi yaktubu hale ngelamar sapa Nabi ha ing Ummu Habibah alaihi ingatasi Najasyi fazawaja mongko menikahkan hu ing Nabi sapa Najasyi raja Najasyi minha maring Ummu Habibah wa Ummu Salamah kemudian Ummu Salamah Hindu binti Abi Umayyah al-Mahzumiyah bakal ono sapa Ummu Salamah iku qabla sadurunge Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Abi Salamah yang dalam disari Abi Salamah bin Abdul Asad wa huma utawi Abi Salamah Ummu Salamah iku min awaliman saking kawitane wong hajar kang hijrah sapa man ila ardi maring ilal adil Habasyah maring bumi Habasyah wakalan ono sapa Ummu Salamah iku min ajmali nisa'i saking luwih cantike pira-pira wadon. Nah ini Ummu Salamah ini diterangkan, ada yang menerangkan bahwasanya dia ini wanita yang cantik dan ya gitu ya, sangat-sangat cantik ya. Wahya utawi Ummu Salamah iku akhiru nisaihi akhire garwane Nabi apane mautan sedone matat sedo sapa Ummu Salamah walalan ku tetep putih Ummu Salamah arbaun utai babat masamanunalan 80 sanat apane taune sedo umur 84 wafat tahun 84 ayo halaman terakhir wa Zainab sekarang Zainab binti Jahash garwane Kanjeng Nabi min Bani Asad wahya utawi Zainab iku ibnatu ammatihi putrine bibi Nabi rupane Umaymah afialan ing dalam Zainab nazala mudun apa qaulu dewa Allah taala falamma qada Zaidun minha falamma qada tatkalane nekani sapa Zaid minha saking Zainab wataran ing hajat zawajna ngrabiaken sapa ingsun ka ing sira Zainab abidale kalan mengkono qauluhu kalan mengkono dawuh Allah kanas ana sapa Zainab iku taftakhiru berbangga sapa Zainab alani sa'i ing atase pira-pira garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam wa taqululan ngendika sapa Zainab zawaja ngelabeaken kunna ing sira kabeh hai para istri-istri Nabi ahli kunna sapa ahli kunna pira-pira keluargae sira kabeh wa zawwajni lan ngarabeaken ing ingsun ni ing ingsun sapa Allah min fawqi sab'i samawatin saking dhuwure langit 7 sing min fawqi sab'in saking dhuwure langit ke-7 ya. Ini kelebihannya Zainab menikah disuruh langsung oleh Gusti Allah ya, turun ayat yang menyuruh untuk menikahi Zainab langsung dari Gusti Allah. Sampai Zainab berbangga-bangga ke istri yang lain. Hei para istri Kanjeng Nabi gitu ya. Ini bicara. Kalian semua istri Kanjeng Nabi
dinikahkan. Yang menikahkan itu keluarga kalian sing menikahkan. Sedangkan saya yang menikahkan langsung, yang menyuruh adalah Gusti Allah. Perintahnya langsung dari langit ke-7. Saking kelebihannya ya. Dan dia berbangga ya, maksudnya punya kelebihan dari istri-istri yang lain. Ayo, walam takulan ora ana sapa imra'atun wadan. Sapa imra'atun wadan atka kang luweh takwa lillahi maring Allah wa astaqalan luweh jujur apa nih hadisan omongane wa salalan luweh nyambung lirrahimi maring kerabat, maring sanak kerabat. Wa a'dhamalan luweh agung apa sedekah minha sangin Zainab. Wahya utawi Zainab iku awaluman kawitane wong mata kang sedo sapa man min azwaji sanging pira-pira garwa Nabi sallallahu alaihi wasallam padha sawise sedoe Nabi ya. Dan Zainab ini adalah istri yang paling takwa di antara istri yang lain ya. Paling jujur, paling apik, paling suka silaturahim, paling akeh sedekahnya. Dan Zainab ini ternyata istri yang paling cepat sedoni ya di antara istri-istri yang lain ya. Nah, ini juga ya. Bayangkan ya, Zainab ini ibaratnya bagus sekali, sholihah sekali di antara yang lain. Tetapi malah sing sedo dhisiki ya. Di antara 9 tadi ya, ketika Nabi sedo meninggalkan tadi 9 istri ya. Nabi wafat meninggalkan 9 istri. Nah, di antara 9 ini yang meninggal duluan adalah Zainab. Nah, ini sama dengan tak kita ini. Wong nek paling apik ya, amale apik, bagus terus ya. Itu malah biasanya umur pendek. Nah, biasanya umur pendek. Karena saya punya teman dulu di Tebireng ya, Sanawiyah. Teman saya itu sangat bagus sekali ya, pintar, bagus sekali, baik sekali. Kalau ternyata Gusti Allah luweh mencintai dia sedo dulu ya, meninggalkan kita semua, masih muda ya. Sama dengan teman saya dulu di Dasun atau di mana pondok, rata-rata sing mati dhisik iku malah sing api-api. Nah, makanya dadi wong aja kapiin temen kok malah umure cendek. Makanya nakal-nakal sithik ndak apa-apa, kita guyane gitu ya. Nakal-nakal sithik gak apa-apa gitu ya. Malah kebalikannya apa? Sing umure dawa ya, umure panjang iku malah sing tak titeni orang-orang yang ya perilakunya buruk ya, akhlake elek, akeh dosane ya. Malah umure dawa, malah kok gak mati-mati wong gitu ya. Malah harus suwi gitu ya. Malah saya heran sekali, malah sing kaya ngene ku sing umure dawa tuwek ya, umur 80 tapi perilakunya seperti itu ya. Malah sing api-api sing dipundhut dhisik karena apa? Dicintai Gusti Allah. Sama bayangkan ya, pengarang kitab kalian, penyusunnya itu namanya Gus Isom. Gus Isom ini cucunya Mbah Hasim ya. Penyusun kitab ini semua yang nyusun namanya Gus Isom Tebireng. Dan beliau ini sangat pintar sekali, alim sekali. Gus yang paling alim, paling pintar. Ya sering main ke Abah, ke Kuaran itu sering main beliau dulu ya. Dan beliau ini meninggalnya masih muda ya, cik enom mesti penduduk di sini. Saking pinternya, malah sing pinter-pinter, sing alim-alim wafatnya malah cepet, malah Allah lebih mencintai dipendut sama Gusti Allah. Sama dengan Gusti Som, baru kemarin ya, adiknya Gusti Som namanya Gus Zaki ya. Gus Zaki Tebireng itu juga masih nom ya. Kemarin pas awal corona Gus Zaki sedo ya, masih nom. Dan sekarang yang tersisa tinggal Gus Fahmi. Di antara 3 ini yang masih ada Tebireng, Gus Fahmi, Gus Zaki sedo. Ini Gus Zaki kemarin juga sangat alim, sangat pintar lagi, istilahnya puncak-puncak karirnya ya, Gus Zaki kemarin ya. Nah, makanya guyonane dadi wong nakal-nakal sithik gak apa-apa ya, cekak cepet mati gitu ya. Nakal-nakal sithik gitu ya, dosa-dosa sithik gitu. Malah nek malah cepet ya, malah ketemu Gusti Allah, dicoba Gusti Allah gitu ya. Nah, guyonane seperti itu ya. Ini sing tak titeni. Sama dengan ini Zainab tadi itu. Zainab
paling takwa, paling banyak sedekahnya, paling banyak amalnya di antara istri-istrinya, malah sing mati di antara istri-istri yang lain. Biasanya seperti itu. Biasanya enggak semua ya, enggak semua. Ya ojo terus aku tak nakal ya ojo ya, jangan ya. Wa Maimunah, sekarang Maimunah, wa Maimunah lan Maimunah, wa Maimunah bintul Haris al-Hilaliyah. Maka ana sapa Maimunah iku qabla ing dalam sadurunge Nabi, iku inda Abi Raham bin Abdul Ghazi wa hiya utai Maimunah iku akhiri wadon tazawaja kang menikah sapa Nabi. Wakalan ana apa zawaju garwane Nabi biakan Maimunah iku fi Makkah ing dalem Mekah badaan halal sawise tahallul sapa Nabi min umrah qada sang umrah qada wa Juwairiyah lan Juwairiyah bintul Harisah. Wakalan ana sapa Juwairiyah iku min Sibaya Bani Mustalik saking pira-pira boyongane kaum Mustalik. Waqalan teman-teman tumiba fisamin ing dalam panah sabit ing dalam panah Sabit bin Qais Ansari. Fakatabat mongko akad kitabah sapa Juwairiyah hu ing sabit ala nafsiha ing atase awak dhewe Juwairiyah. Sumita zawaja nuli ngerapi ha ing Juwairiyah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alama sami'a tatkalane krungu sapa anasu menungso dalika imang kono tazawwaj arsalu ngutus sapa nas ma ing wong fi aidihim ing dalem tangane nas minas sabi saking boyongan wa atakulan merdekaake sapa nas hum ing ma wa qalan ngendika sapa nas asharusuna utawi pira-pira iya kan ya asharusuna utawi pira-pira iki al-ashar utawi pira-pira asal-asal utai pira-pira kerabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alamat azwajah semasane menikah ha ing Juwairiyah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku aslama malbu Islam sapa kaum Juwairiyah min Bani Mustalik sang Bani Mustalik jami'um sekabehane kaum wasolan dadi sapa kaum aunan ing nolongi ala muslimah ing atase pira-pira wong muslimin badaan kana sawuse yen ta ana sapa kaum ada uhum iku pira-pira musuh muslimin falam takun mongko ora ana sapa imra'atun wadon azama kang luwih agung apane barokatan barokai ala qaumiha ing atase kaumi mar'ah minha saking Juwairiyah Sofiyah bintu Hayy bin Akhtab Sayyid bin Nadir. Maka ana sapa Sofiyah min sibri Harun saking putune Harun bin Imran alaihi salam ataka merdekaaken ha ing Sofiyah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada zawajalan menikahi sapa Nabi ha ing Sofiyah pada ghazwati Khaibar ing dalam sause perang Khaibar radhiyallahu anhunna saking azwaj hunanya kembali ke azwaj atau pira-pira garwane Nabi. Allah alam bisawab rabbi fa'ana bila katina husna bi hurmati